ning apotik. Cekeli tangan loro ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di kontennya Bayi kembali. Lo yo lali gak gue gunting tan? Aku gunting harusnya. Enggak usah. Kita tahu Iya, bisa. Ini mau obatmu juga sih. Malu asiklovir. Yaya, Mbak Yoyo mau diajak ke renang. Kemarin gak situ ya Dok ya, karena wes terlalu sore dan mendung banget. Saiki jadi bismillah. Terus ditunggu ning kono. Endi asiklovire ndi mbok kek ndi Dok? Tan. Iki sampai bunda mobil sedikit. Wes itu mobile. Ya wis karek berangkat. Bajumu, bajunya Mbak Intan. Sudah. Ini saya tak obatane sih. Sandal. Masa nggo sandal kuwi? Enggak apa-apa Wis gak apa-apa, wis ki mah bar tanganku bar tak iji ya sak anu-anu sik. Iya wis geger iki. Bude wis jam 4. Bude, wala semangat. Pari Mbak. Tonggo tako lara lunga ya, Dek ya. Pinggir-pinggire. Pinggir iki pinggir. Sik tak dulu. Nah. Ayo Dok, Tan. Kang kaki. Ayo gege selak dio krenosi kok. Ayo Tun. Iya, soalnya kok selak emosi ayo. Sabar le, tak ngobati Mbak Intan sik. Sik, Dek. Mbak Dewi mosok pengen melok renang ya ora. Mbak Dewi golek Orea. Lagi jadi anti air. Sik, mari. Oh, aku itu sudah tahu itu. Sudah tahu. Iya. Kok iki tapi kok iso dicoba seh. Wes ini anti air ya. Wes, terus dikek wedak. Gak wedake kuwi. Wedake ditinggal. Wes ayo. Bunda melok ya, Les. Ayo. Wes capek tak kon nyeteng wis ndang naik. Bunda pe ikut tok ben ikut. Bunda ben ikut renang. Ya, ayo Tan. Nak kuncine kabeh omahe. Ora usah dikuncir ya, aku ya. Gak usah saya budal ya. Wes dah naik. Wes iki jame kleru pemirsa. Iki ya. Iya. Aduh. Kecepet pemirsa. Iki wes bener-bener tak go kabeh HP. Oh ya wes oke. Siap. Oke, yo. Kita berangkat dulu. Ini lagi susi iki koko pemirsa. Wes digo kabeh, wes tak kei anti air. Ya. Iya le. Lah Bunda ndi jare melok? Budi sebelah kono ya. Lele. Ya Tan. Ya wes. Dah. Wes, ayo. Kuwi wes geger. Ayo Bude. Wes jam 4 apenan urung. Repas ning kono. Wis go klambi repa Mang. Wis gak roh aku gowo porong. Wes. Bunda Dewi, Yoyo makasih ya. Dadah. Terima kasih tak karek mlebu. Apa nang sing kari? Isone klambi rambut gowo ki piye leh, guys? Guys ayo. Wes makasih Bunda. Dadah. Yes. Ayo masuk. Loh, neng waterboom. Wes tak gawane Tan. Apa nih? Oh iya kacamatane orang. Kontane Mbak Indah wis diterno Dio karo Bunda Dewi pemirsa. Apa? Minum, wes kok beli. Kok minum beli ayo masuk sik bayar sik kok selak tutup. Oh iya kacamatane orang kok nek digoleki wis ben. Ayo kita masuk. Bayar dulu. Sik Mbak Repa belum datang loh. Yang penting masuk sik kok daripada tutup. Iya.
Ayo masuk. Bayar dulu tiket. Nggih. 4, Mbak. Nggih. Sebentar. Sik Rano Intan. Darana sik. Wes langsung. Sandalnya lepas wis kok kene. Aman, aman, aman. Intan luka aman, luka aman, luka aman. Wes saya sini, Dang. Bismillahirrahmanirrahim. Dah nyemplung. Uyah sik yo ke sana leh. Sana sendiri berani yo. Iya wes sama Yaya. Sama Yaya nang pipis sik, Mbak Intan. Wes Yaya ndang naik, ndang nyemplung deh. Yaya ndang nyemplung. Ning gone kolam renang gone Pak Hadi nggih pemirsa nggih. Iku sing cetik. Iku nggo anak-anak kecil sak kinara yo. Ning kono. Yo gak berani kene yo. Kene loh. Ayo wis nang kono. Nek sing ini untuk anak-anak kecil. Nah, nek sing sak mene iki yo sak sawah, sak repa. Wis padha boleh ning kene. Nek sebelah kono ketoke sing untuk dewasa. Temene aja dianu lho, Le. Yo. Temene gak pareng digodo. Wes ben sak senenge kono, wes ben. Penting atine seneng. Wah, pure. Yo, kamu gak berani ning kene yo. Wes ora ngrungokno pokok penting dekne apa seneng bahagia. Terus Yaya karo Intan izin pipis dulu. Sebelum berenang ya toh. Tadi lukae Intan sudah tak tambal dengan hand saplas anti air. Hati-hati ya, gak usah melayu ya, gak usah melayu. Nggih. Intan sebelah kene apa sing kene? Sing sebelah ndi? Kalau Yoyo ning kono Yoyo, hati-hati, pegangan sentil. Ning ndi? Intan sebelah ndi? Yaya nek gak berani yang sini dulu. Yaya sebelah sini dulu. Mbak Intan ning kene gak apa-apa. Nah, kuwi sakmono. Gak pira ngadeg Tan ben Yaya ngerti sak pira jerone. Kamu berdiri ya, Tan? Kamu berdiri. Loh kon berdiri langsung ambyur ki. Cedik jere lho. Senenge ta. Ya Allah, alhamdulillah. Tah kembar senenge ra kaprah ya Allah. Kuwi ndek mau pemirsa berangkat iki. Berangkat jam piro Bude? Ning nggonku ki sampai bolak-balik. Ijek panas sih lengko jam 4 ya. Bude iki jam 4 kurang 15 menit dihitungi pemirsa, dihitung pemirsa jam iki. Ayo Bude. Sik Bude tak golek anu ya Le, tak golek iki lho hand saplas anti air nggo Mbak Intan. Dinteni ning lawang pemirsa. Dek iki kan gak sida. Perkara yo mendung weteng lelimengan. Terus kinara yo ning kono ta pemirsa sampai sore. Dadine yo ditunda hari ini, sepurane yo Le nduk, gak sida kemarin. Lu malah rono. Parake rono ki piye leh ku nyoteng. Kayak kono kae. Wes seneng ra kaprah ya. Kayak Yoyo malah munggah kadyur. Wes ben atine seneng wes ben. Biur, tingko biur nek esbok dak mak biur ngono.
Iku lho ya, kuwi engko anu ya, embere full kuwi engko grujuk ngono ya. Sebelah kono ya. Mbak Intan ngenteni kalau ning sore. Lah kuwi engko nek full langsung biur ngono. Urung full. Ayo tidak boleh tukaran ya ayo yo. Setan, Intan ngenteni kalau gebyuran kalau mak biur ngono. Senteni tan arep full tan, arep full. Setan sabar tan. Biur ngono kuwi. Dilungkas. Detik arep ngisi full. Kok biur ngono. Yo. Ayo. Tak enteni suwi. Siluk tan. Iki arep biur. Enteni. Ayo kowe arep biur. Iya. Oh, hati-hati ya. Ya, yo hati-hati. Biur. Intan wis tekan kono maneh. Ya, bismillah. Mak, biur. Plung. Intan tekan kono. Wes ben podo apa berenang. Bisa aku tak nunggu di sini tak nunggu di sini dulu duduk. Oke guys, sudah sampai Inoy dan kita semuanya. Kacang koro goreng. Jadi sekalian iso gawe iklan. Wih, ngori. Bayani saya. Ngawari. Kalau wae jak kalau ayun-ayunan ngguri nem kan ayun-ayunan ya. Jadi nunggu di Intan iya mbak iyo. Jadi ben seneng atine yo. Kuwi nek aku janjeni iki apa mulai dino apa Sabtu. Langge terrealisasikan Senin. Ceritane nduk walah nduk Bude iki sampai jam 4 Bude. Mobile wis ditokno Bude ayo Bude sik yo Bude tak golekno Ende Plus anti air Mbak Intan aku terus dinteni ayo Bude mlebu metu omah nduk Mas Sam. Saking pingine. Saking pengene guys. Ini apa sih listrik? Kan tokennya kan dewe-dewe, mungkin token di sebelah kanan apa sebelah kono. X. Wah, bajumu loh. Saya tukang iseni listrik ya? Iya. Kalau. Wes wani kan gini ku nabluron. Dek. Seneng. Dek sini ya. Nek dilesno Mbak Reva mau, dilesno kakak. Dilesno renang. Duh, ben bisa berenang kok. Aku kudu berile. Duh, ya enggak apa-apa, aku kan cilik. Nyapa? Nek anjlok piye yo? Nek anjlok piye? Duh. Manglo kalau manglo njebur piye? Njebur piye? Woi. Gue bisa renang guys. Nah, iki kayak bebas iki.
Kayak apa, Dek? Ngono kuwi, Dek. Niki kayak kelep-kelep kono tok lho sane. Angitku petak ka lho, kaya nek coach renang. Kuwi tak takokno. Les ya, les renang ya. Mah ae lho. Ka selak surutan. Sewenang lho. Jadi iki dino Senin, guys. Senin mungkin wayahe apa ku ya? Apa nek arani? Apa sih? Iki lho les renang, makanya rame. Tak pikir Senin malah sepi. Ternyata malah ramai. Iki mereka, guys. Dek, yo di sebelah kene ta. Senengnya mbah, guys. Dijak renang. Wis terrealisasikan. Dijak renang bude. Senengnya mbah kan, guys. Inai pengen. Alah pengen jegur. Alah naik Rana lele. Inai pengen. Nek gak berani aja, Mbok. Gak berani aja. Nek gak berani yo gak usah wis ngono ae. Nek gak berani nek kono nang. Iki pengen ke sana. Apa? Pengen. Iya. Ledek. Waduh. Gak apa-apa. Gak apa-apa, engko langsung dicuci mbek betadin. Iya. Gak apa-apa, Ton. Ada alkohol kok, Dok. Enak alkohol ya, Mas. Wes gak apa-apa. Naik. Gak apa-apa. Naik pengen. Kamu di sekolah renang Mama ya? Ya di sekolah kayak deh, sekolah renang deh mau. Kalau guys, kayaknya anak renang apa anak les renang. Gua tak takokno ya jale. Darah bawa salin deh, Bu. Wala, astagfirullahaladzim. Ore, kasih tepuk tangan. Pengen. Lewat sini saja. Duduk. Kayak mori. Coba sini. Yo, jangan gitu yo. Ya, dari sini saja. Dia pengen guys. Roh dulure nyemplung kabeh dek dene kalau nyemplung ngono. Yur 1 2 3. Aja kok oleh Adek. Wah, jajali wah aku dine budhe kok kepleset. Iku lho wah sing bagian iku nek gak usah nggo sendal. Gak usah nggo sendal. Ada sandal ada. Yuk ambek tante. Yo ning perusahaan kan bancar sikile umbah sikile. Sikile umbah. Tinggi. Ya. Awas, Mbok, nek katut bocah, Mbok. Aku yo wedi nek katut sak mboke kok. Yeay. Apa kena roke? Wes sithik-sithik ae. Pengen guys, maksudnya kan ikan bancar hubungan. Jadi ini tak kongkon mau takkan kecek ngono tok lho. Ya. Coba cek. Ya kasih ini modelnya kayak nek rok kecil, barang sapi seksi, mantap seksi. No. Api, suka? Api. Ketemu iki yo. Mbak Ida. Api Facebook, Bu. HP ini di. Lah kok lagi pusing ngono? Lah kok lagi pusing ngono, Dek? Weh. 1 2 3. Wah, cepetnya wah. 1 2 3. 1 2 3. Suruh ini guys. Happy. Guys, selesai. Terima kasih ya semuanya. Sewenang anam.
Makane kuwi ndang kalau. Mbok terima kasih ya Mbok wis seneng adikku ya Mbok Ya Allah, gimana aku ancen ngene Mbok. Kontenku pek, maksudnya iki aku nek tak konten tapi aku wis moh. Ndang Mbok tak kai kontennya adikku tapi renangno aku yo ngono. Terus mari ngono iya nduk iya yo. Asline emang apik awan guys, tapi panas. Terus ya wis lah. Ya wis ayo sore-sore ae ngono. Terus ya wis guys. Aku tak tutup kuwi. Wes iki Mbok. Iki Mbok yo wes ayo nang penutupan. Wes iki. Ayo penutupan yang baik dan benar. Enak Pak Bose guys. Iya wes sendiri nduk sendiri. Nggih, kula mending tentang mriki. Terus sebelah nggih Pak. Ya ampun udah ketutup nggih. Ini kan pembampah. Terus Pak Bose. Jempol pemirsa demikian guys cerita hari ini sudah terjadi dengan semua. Muga-muga sing sakit paring sembuh. Ya Allah senenge Dok. Emah yang gitu emah dianu di wis. Emah yang gitu. Dok, Pak. Dok, apa Anda gawe? Mau mentas. Ada mendung. Mau mentas. Bu Ani wedi. Bu Ani banyak. Wah. Salwa. Iku lho. Cetik. Wes ngono sing Nduk ya. Mbok. Matur suwun kabeh ya Nduk Pak. Mbok wis mbok kei kesempatan iki ngoten. Iya Mbok wis tak berbagi jenenge dulur dhewe kok. Kami semat. Warahmatullahi wabarakatuh. Duh.